Al-Fatihah. Fantalaktu mongko lunga ingsun ma abi semertani bapak ingsun ila abi Barzah maring abi Barzah al-Aslami hatta dakhalna sehingga mlebu sapa kita alaihi ing atase abi Barzah bidari ing dalem-daleme abi Barzah wa wa hale utawi abi Barzah jalisun iku wong kang lungguh fi dhillin ing dalem ayub-ayub uliyah lahu kedue abi Barzah min qasabin saking apa kayu pang fajalasna mongko lungguh sapa kita ilaihi maring abi Barzah fa angsa'a mongko ngawiti sapa abi bapak ingsun yastat imuhu amre maringi apa daharan manganan sapa abihu ing abi Barzah al hadisa ing hadis faqala mongko ngucap sapa abi ya Aba Barzah ya Aba Barzah ala tara ana ta ora ningali sira ing barang wako akang tumiba fi ing dalem anasu sapa manungsa fa awwalu syai'in mongko uta kawan sujuji sami tukang krungu ingsun hu ing saya takallama kang ngomong bihi kelawan saya ini apa sak temen ingsun tasabtu amre milang sapa ingsun indallah indal sanding Allah ani sak temen ingsun asbahtu dadi isusuan sapa ingsun sakhiton iku wong kang selengen ala ahibba ing atase pira-pira kekasih Quraisyin wong Quraisy innakum sak temene sira kabeh ya masyarul arab kelompok wong Arab kuntum ana sira kabeh al hali iku ing atase tingkah alladzi kang alimtum kang ngerti sira kabeh minadz dzillati saking asar wal qillati lan titik setitik wadilalati lan aslan sesat wa innallaha sak temene Allah angqadzakum nyelametake sapa Allah kum ing sira kabeh bil islami kelawan Islam wa bi Muhammadin lan kelawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta balagha sehingga temekah bikum kelawan sira kabeh ma apa barang tarawna kang ningali sira kabeh wa di dunya utawi iki dunya allati kang afsadat kang ngrusakake apa hari dunya bainakum ing dalem antan sira kabeh inna dzaka sak temengkon dunya allati kang bisyam ing dalem Syam wallahi demi Allah iyu qatilu lamun merangi sapa wong ila ala dunya kejaba ing atase dunya wa inna haula lan sak temene mengkono-mengkono alladzina wong akeh bena adhurikum ing dalem antaraning ngarep sira kabeh wallahi demi Allah iyu qatiluna lamun merangi sapa alladzina ila ala dunya kejaba ing atase dunya wa inna dzaka sak temengkono alladzi kang bi Mekah ing dalem Mekah wallahi demi Allah ayu qatila yen ta merangi sapa wong illa ala dunya kejaba ing dunya yakni sapa Abi Minhal seorang sahabat keadaan yang sudah dikuasai oleh siapa? Oleh Marwan bin Hakam kekhilafaan. Terus ono Ibnu Zihad, orang yang kejam juga, panglima. Ono Hajjaj. Akhirnya ketika sudah selesai Yazid bin Muawiyah meninggal, diambil alih oleh siapa? Marwan bin Hakam. Maka banyak daerah-daerah yang membaiat tokoh-tokoh di sana. Di antaranya adalah Abdullah bin Zubair di kota Hijaz sana. Terus ada yang di Basra, ada yang di Syam. Akhirnya para sahabat yang menangi fitnah musibah yang terjadi dalam muslimin akhirnya pengen nang kancane, ngomong-ngomong lah nang kancane, nang Abi Barzah, datang ke Abi Barzah sana, ngejak anaknya datang ke sana. Waktu itu Abi Barzah sedang mengajar
sedang mengajar. Nalikane ngajar terus ketekan kancane ngomong-ngomong, maka dibuka pembicaraan tentang hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, menceritakan tentang fitnah-fitnah akhir zaman. Terus akhir tujuannya pokok aku merene diantarane sampai sudah menyaksikan keadaan bagaimana wong Arab, bagaimana keadaan muslimin sekarang saling apa saling mengangkat dirinya untuk menjadi khalifah. Ini merupakan musibah bagi kita semuanya. Kata Abi Minhal sama Abu Barzah. Akhirnya demi Allah aku gelek ridhane Allah kuwabeh. Kayak ini aku ora seneng nang kanca-kancaku sing bela kono bela kene ora seneng. Kabeh sok momane dheweke perang antara yang ada di Hijaz terus yang ada di Syam, yang ada di pasukan perang. Kabeh tujuannya mesti karena dunia, karena dunia. Saya apa? Yang tujuan pemerintahan jadi. Iki menurut siapa? Abi Minhal. Mulane paling apik ya kayak ini kisan. Kayak ini piye? Wis sibuk di dalam pengajaran mendidik, menyebarkan ilmu. Paling enak ini gak ikut-ikut beraneka macam politik yang menyebabkan pertumpahan darah. Kan itu nanti pertumpahan darah. Akhirnya Ibnu Zubair apa? Perangi oleh Hajjaj. Bahkan disalib. Ibnu Zubair itu sahabat, putranya Zubair bin Awam. Misanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu disalib. Padahal pada muslim sampai koyo ngono. Pada muslim bisa nih koyo ngono ya. Sejarah. Disalib kan beliau mempertahankan di kota Mekah, dikepung kalah pasukannya dengan pasukan dari Basra, dari Syam, ngepung ngono kabeh. Basra bisa ditaklukkan oleh Hajjaj, akhirnya oleh bolo akeh. Abdullah bin Zubair cuman penduduk Hijaz antara Hijaz itu apa? Madinah dan Mekah, gak sepiro akeh, kalah. Meskipun Abdul Zubair mestinya layak untuk menjadi khalifah, wong sahabat Kanjeng Nabi, misanane Kanjeng Nabi, yo pakarnya wong-wong sing mulya, ibunya namanya Siti Asma. Siti Asma saudaranya siapa? Aisyah, Sayyidah Aisyah. Siapa Aisyah? Garwane Kanjeng Nabi. Jadi Asma putrane Abu Bakar. Abdullah bin Zubair berarti cucunya Abu Bakar. Wong mulia kabeh. Sahabat pisan. Ketika menjadi khalifah, ini sudah layak. Ya dibaiat, sebagian sahabat juga membaiatnya. Ini sampai pertumpahan darah seperti itu, perang di Mekah, perang. Alhamdulillah negara kita meskipun cekcok antar politikus, antar golongan, tapi nggak sampai terjadi perang. Toloan, saling mengkritik, menyindir, hal biasa. Tapi jangan terlalu nanti berontak, jangan sampai. Kanjeng Nabi pesan, ojo tenan-tenan menentang pemerintahan, jangan sampai. Pemimpin jangan sampai. Walaupun pemerintahan itu senajan fasik, nggak boleh. Karena pentumpahan darah itu pemberontak itu lebih menyakitkan nanti, lebih parah kejadiannya itu. Kalau fasik kan kembali kepada dirinya, tidak sampai kepada rakyatnya. Rakyat sih melakoni ibadah, si iso nyambut gawe ya iso, apa ya iso. Tapi semuanya terjadi pertumpahan darah, pemberontakan, terganggu, wong nyambut gawe terganggu, wong ibadah terganggu, gak iso tenang, iso tembak menyasar, bom bisa menyasar, membunuh orang, lebih parah. Kayak NU itu luar biasa kayaknya. Mengikuti apa yang
Jadi kebijakan pemerintah. Wa bi qala hadatsana Adam nyritana ing kita sapa Adam ibnu Iyas. Hadatsana nyritane ing kita sapa Syu'bah. An Wasin Ahdab. An Abi Wa'il an Hudzaifah bin Yaman, saking Hudzaifah bin Yaman. Kala ngucap sapa Hudzaifah kemarin hadis nyritakno ning kapan kabeh para kanca-kancaku nitakok tentang keapian. Aku takok apa tentang keelekan yang timbul di masyarakat, yang timbul di kalangan kita. Tujuannya apa? Supaya aku tidak jerumus, supaya aku gak kecemplung ngono, ngerti keelekanku. Nah, kala ngendika sapa Hudzaifah, innal munafiqina, sak temene pira-pira munafik al-yauma ing dalem dina iki syarrun iku elek minhum saking munafikin ala ahdin nabi ing atase zamane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanu ana sapa munafikun yauma idin dan dina mengkono ahdin nabi yusirruna iku ngrahasiakake sapa munafikin wal yaum hale utawi dina iki yajharuna iku terang-terangan sapa munafik. Katanya Hudzaifah ketika menyaksikan keadaan musibah, fitnah tentang hal-hal yang terjadi di zaman dahulu, dia mengatakan munafik saiki ini lebih bahaya, lebih jelek. Itu zamannya Hudzaifah menakin zamannya sampai zamannya Abu Bakar, Umar, Utsman menangi sampai terjadi pemberontakan di zamannya Utsman, ngerti. Zaman Sayyidina Ali ya ngerti, tapi beliau diem, lebih selamat. Itu dia mengatakan munafik di zaman saiki ini lebih jelek daripada munafik di zamannya Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau di zaman Kanjeng Nabi merahasiakan tentang kemunafikannya, ketika di hadapan Kanjeng Nabi wapi diluk wapi wis koyo. Tapi ini kapan zaman Kanjeng Nabi nyelek-nyelekno. Nah saiki gak ngarepe iki ya tambah nemen, wis jelas-jelas tidak dirahasiakan lagi, tidak merahasiakan lagi, wale-wale. Sehingga keelekan ya wele-wele ketok kabeh. Luwih nemen, luwih parah. Ya kayak biyen ning kapan zaman Pak Harto biyen kayak korupsi ngono. Biyen sih iku apa? Isine apa? Si rahasia. Enggak diketokno enggak iki. Tapi saiki berjamaah di dalam mengkorupsi berjamaah. Kalau sekarang seperti itu. Kalau zaman Pak Harto enggak, singgitan, enggak gitu. Kayak gini roto gini, kapan kompak ya nih, cuma sak komisi gitu, kompak. Dengan ini alasan ini, enak alasan ini. Intinya piye caranya mendapatkan itu. Padahal mereka sudah kecukupan. Rakyat lihat, masya Allah, apalagi zaman saiki. Moga-moga ya Allah SWT menyelamatkan umat Islam, menolong rakyat Indonesia khususnya, selamatkan dari fitnah keadaan kayak gini. Sampai di viral sampai gak mangan. Perang dina kok. Tangerang 3 dino ya sampai mati. Padahal sekitarnya ya wong sing wong mampu. Maka Syekh Yusuf Qaradawi untuk menangani kemiskinan itu mudah mestinya, lewat zakat itu luar biasa. Maka menurut Pak Yusuf Qaradawi, Dr. Yusuf Qaradawi, dalam kitabnya Ilaj utawa kitab fikih zakahnya, jadi mengangkat nitasan zakat itu bukan langsung diberikan uang kanggo mangan di sini, itu enggak, tapi ada lagi
wong iku iso apa? Somane dheweke iso macul, yaitu kok ana pacule. Sehingga iso ngangkat. Semane dagang ya dimodali. Semane wong suki-suki kuwabe suki-suki. Iki kompak. Kuwabe memberikan iso ngangkat tanggane. Tahun iki iso ngangkat siji, tahun ngarep iso loro. Terus diprogram seperti itu. Sehingga terangkat kemiskinan. Bukan dibeli dingai makan enggak, tapi dingai alat. Nah, ini siapa? Imam Ghazali dalam kitab Ihya-nya, mendefinisikan wong-wong miskin itu, wong diarani wong apa? Wong duwe pacul, duwe alat kanggo nyambi, itu termasuk wong sugih. Saya buat tinggal gerak. Duwe keahlian itu cukup. Tidak termasuk wong sing miskin atau wong sing fakir. Nah, mungkin Syekh Qardawi tadi ngambil dari cerita apa? Imam Ghazali dulu. Sehingga beliau, meskipun Syekh Qardawi itu dari Ikhwan Muslimin. Wabila kala hadasan ceritani nak kita sapa Khalad bin Yahya kala hadasana Mis'ar an Habib bin Abi Sabit an Abi Sya'sa an Hudzaifah qala inna makana amesine ana anifaku apa munafik ala ahdi Nabi ing atase zaman kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa amal yaum mongko anapun ing dalem dina iki fa inna ma huwa amesine huwa ya nifaq al kufri ku kufur ba'dal iman ina sa'wisi iman. Bahkan siapa sahabat Hudzaifah ngarani kalau sekarang bukan munafik lagi, yakni kufur, kekufuran. Kalau zaman kanjeng Nabi sih nifak, jadi apa? Orang ngetokno kemunafikan ini di hadapan kanjeng Nabi. Harus saya jelas-jelas, sehingga dihukumi kufur. Wallahu a'lam bishawab.